Lho, bisa ki ngono. Ayo dhisik, jane aku ya ora maido, ngene iki jane sugih. Negara sugih ngene dhewe kuwi, alase pirang-pirang. Tambang apa ya akeh? Emas ana, tembaga eneng. Lautan iwake pirang-pirang tontonan. Lah kok rakyat iki nglentere kabeh iki jane iki sing salah ki piye ya sapa? Takon awakmu dhewe kok, takon aku. Lah iya lho. Tenan kok terus. Aku rambung yakin, rambung hakul yakin, keporo ainul yakin. Anggere ora korupsi, rakyate jane makmur jane. Lah ya kuwi, kuncine ning ngono kuwi. Dhisik ki wah, janjine muluk-muluk. Lah iya. Aku bakal nangkli rakyat, aku bakal mikir ke rakyat. Bareng linggih ya terus lali kuwi. Coba to rasakno, Ding. Departemen Agama lho kok korupsi coba to. Mau nggon iman lho, nyang ndi mbah iman kuwi mau. Lah iya. Negara ya berdasarkan kaya ngono lho. Departemen Agama iki rak nggon pengelola iman to. Lah kok do ora iman malah ngkuli wedhus. Hah, aku ya gumun ngokong. Hanyel aku dadi wong cilik ngene wis rekoso, mangan ora kroso, nyambut gawe kudu rasa, ijek dipesiso. Kuwi jane nambahi dosa nek do kroso. Lah iya. Mamula, mamula. Aku mung ngudang karo sak adik-adikku. Yen dadi pejabat ya kudu sing jujur tenan. Aja nganti tumindak neka-neka. Sing jeneng blanja bupati iki upama ora neka-neka jane ya cukup. Kuwi durung entuk persenan saka bangunan-bangunan kuwi sah kuwi. Kuwi ora korupsi. Kuwi jane oke lah kok sida kaya Kang Kirun mau mangkat nggo kresek muni nggawa koper. Lah iya to. Ya sayoga padha ndonga. Nyuwun ngersani Gusti muga-muga negara kita ndang diparingi tentrem. Sing lali ndang doh elingo. Sing rusak ayo ndo ditandani. Sing bengkong dijejeke. Iya, ning diwiwiti saka omahe dhewe dhisik. Sak keluargane dhewe dhisik ditandani sing apik. Konek wis omahe dhewe tumuwar nyang tangga tanggane, tangga-tangga tumuwar marang sana kadang, maune sak kelurahan, dadi sak kecamatan, terus sak kabupaten, sak gubernur, wis sak negara. Ya, mulo ayo. Surasa dadak. Nyireni sapa, sapa sing penting ayo ndandani awake dhewe. Nggih ta, Kang Kirun? Eh, cocok. Lah nggih. Pun mboten sah gagas. Gagas omahe dhewe aja meneh kok nggon Departemen Agama nggon kabupaten. Rumah tangga ya bodho korupsi ya. Kuwi dongokno Reng, kuwi kudune krasa kuwi Reng. Ing ngatasi belanjamu ki wis mene lho kok tiba mbakyu kok mung semono ki nggon kupluk ya ning duwite. Nggon kaos sikil ya ning duwite. Mila harga harga nas. Hari Keluarga Nasional itu membentuk keluarga yang sakinah, mawaddah, marohmah, mensyukur nikmatipun Allah. Reformasi mulai umai di dewi cobi tonggo kulo. Pripun? Alah alah. Gajian 15 wah ini sing wedok 12,5. Langsung terus tengah? Gitu mbah togel. Hah? Habis korupsi ta? Korupsi. Ter wong tua saat niki, niki rak krisis panutan. Krisis keteladanan, betul. Nah, mula rumah tangga niku bapak ibuke ya kudu dadi teladane putra-putrane. Leres. Anggen kula niku napa enten anake dikon tuku nomer. Ora to. Kon tuku togel. Ana le tombok 21 nggih, ngoten niku. Tombok. Sing perintah bapake. Mboke malah. Ora terus boten. Niki racun ten masyarakat pun ten desa-desa pun komplit. Lah sampean delok kahanan niku Mas Petruk Cobi. Bloro bocah TK kok ngendhat. Lah iya to. Ayo. Bocah umur 6 tahun kok iso bunuh diri kok coba to. Lah Cobi, ngoten niku anten fenomena napa? Cobi feeling napa? Alah kowe durung lho Cak, durung. Lah nggih. Lah wong bapakne mbadok anake eneng kok kuwi. Masyaallah. Mbae niku mangan putune nggih enten. Ora coba to. Enten perawan niku digilir cah pitu tele-tele nggih enten.
Harapa. Cobi. Niki pripun rak repot awake dhewe niki dandani disangkani king pundi riyen. Moral napa weteng? Nah, iki. Are dandani wetenge wareg sing korupsi sak menukae. Dandani moral, morali ya ora karo-karuan. Pripun rak repot mula saking daleme piyambak-piyambak. Saka ngomahe dhewe-dhewe. Ya padha neladani putra-putrane. Lagi kula ngurup mongso anu gregeten kok Cak Kiren coba to. Jan ora adil blas. Punjering pemerintahan ki do keceh duit. Miliatan triliunan. Lah kok sida darah ning sing polio busung lapar. Coba to. Melenting luwe. Piye kuwi? Cobi. Sing busung lapar sak wonten kathah dereng melih. Niki nembe mawon lari sekolah ora iso isin ora iso nebus ijazahe, ora iso bayar SPP-ne ya ngendhat. Wong tuane sengsara. Lho antekno bendina krungu berita dana taktis sekian triliun dikorupsi, dana abadi umat sekian juta miliar. Lho kuwi kok ngono kuwi dhuwit kondi kok berita tok. Lah iya. Sing nang isor karo puluhan-puluhane wong kok mecicil. Wah, jantenan kok. Nengge reformasi ten pribadi, Mas Petro. Terus. Allah tetep dadi umat ingkang ngeling lan waspada. Oh, tenang. Sak bejo bejane sing lali, sih bejo sing eling lan waspada. Nggih. Iya. Nggih. Pun sing penting tumindak sing ora apik aja tumular eneng laladan ngriki. Oh, nek desa mboten enten, Mas. Lah nggih. Desa niku isine syukur. Kados ten Gading ten Gen Kulon. Nggih, mung syukur tok niku ketabrak bareng. Aduh, syukur dene mung coklat singkile. Ah tangga kula tabrak mobil pun mboten gagar otak. Sebabe? Wis ora nti otak. Wah. Wis ora nti otak. Lah pripun wong kon nganggo helm ya mah? Lah nggih. Numpak sak enake tabrak dies kok ya gagar otak. Oh, wis ora nti otak caki aku. Lah mucar macir uteke ra nganggo helm. Lah nggih. Aduh. Namung nganumno, namung sekedar pepeling. Ai nggih, Pak. Ya iki ya mung sekedar kata-kata. Lah, pokoke iki jamu takenan ning ira, gini lu sih. Ah iya. Lah niku ae pokoke pun reformasi ten pribadine dhewe-dhewe. Nggih. Nggo bali niki imbuhan saking Bapak Presiden, mari kembali ke jati diri bangsa. Loh saestu niku. Nikmati kehidupan sehari-harinya. Aja dadi bangsa sing konsumtif tapi bangsa sing produktif. Leres. Artinya lingkungan iki ya padha gelem nandur lombok dhewe. Godhong luntas, godhong kates, godhong. Warung hidup, apotek hidup wajib digalakke. Ben ora kaget. Nggih, leres. Rego gabah mudhun ya isben. Sing penting susu naik. Naik di sini pun ngeres, ngeres. Nggih, nggih. Wonten SMS, Yes? Lho. Apa sing cetha SMS kok SMS. SMS niku ra eni. Sinden Mbak Eni niku SMS. Oh, nggih. Senyumnya manis sekali. Iya. Jauh dari Samarinda diriwangi numpak pesawat terbang bengi iki rawuh rene mung betake kangen karo gareng duh SMS pun mlebet senyumnya manis sekali SMS. Dasari GPRS apakah goyang pinggulnya ramping dan seksi aneh pujiane gak kuru. Niku cara cara handphone iki handphone kipet ya apa keluarga babi ngepet ya. Nek tipis kaya puji niku cara manuke napa cara manuke niki nggih emprit sanes kutilang darat ah kutilang darat niku nek oh nggih niki kurus tinggi langsing dada rata. Nek Mbak Eni niki kutilang dapur. Apakah artinya? Kurus tinggi langsing dada siap tempur. Matur. Dasare nuwun sewu Isuzu Panther. Isuzu Panther. Sungguh-sungguh pantatmu bikin gemeter. Duwe bojo niku GL Pro. Loh. Genjot langsung protol.
Wah, kedrawasan malah. Enten SMS. Enten SMS surasane pripun? Niki sajake buah jinah rawu. Eh. Buah jinah. Nggih, saking Purwodadi. Purwodadi pikantuk kabar wonten Gemolong wau. Kok ana Pak Anom, mbok kula tak tumut mampir. Eh, gayeng. Aja mampir ten Trites. Nggih. Weh, ajane ya mbon turu Trites wau. Oh. Malah kere. Ora nyono lho buah jinah tindak yang gading. Lah nggih. Wah, kejutan iki kok, kejutan tenan iki. Wah, iya. Monggo metaraman, Cak. Weh, dipethuki, Cak, ayo. Nyuwun margine, Mas. Kamera mriko. Buah jinah rawuh, Gong. Iya, kamera mriko. Kasih mandek saiki. Oh, lah menika. Sampun pawon, Mas. Kae lho, kok sampeyan. Gusti nyuwun pangapura ya Allah. Tukange syuting bingung. Aduh, aduh, aduh. Sing guri iki ngetutne kaya mayungi mayit. Ora ono nyoloki kodhok. Astagfirullahalazim. Nggih. Nek buang cinah niku. Nggih. Lah kok iso rusak rek karuan genahe. Niki wajinah duka wal selikur. Deh, sinden. Wah, rambutnya disemir nganti gilap. Gulap napa niku dicet tok. Dicet ireng nggih, wah janis. Matane biru ya nggih, idepe. Perdiantemi wong, tukoke bayu idep neh. Ganti biru. Nuwun sewu, Mas Petro ora dirandat kala wau. Inggih, Bu Wal. Waduh, Walijo. Malah Walijo. Mlejeng dalu Bu Wal jinah. Kene Bu Wal jinah kok kula menika. Lah sapa asma sing genah sapa? Kula winastan Endang Kulino Dimangsa menika kula menika. Jeneng kok Endang Kulino Dimangsa. Sing masa sinten? Nggih yoga-yoga menika. Apa ya doyan kaya ngene iki? Ambane ngaten kula menika senajan to wanita ning gadah ketriama acara anut percintaan menika gadah. Nek kados Adi Wahyo menika. Nggih, menika cowok pandangan hidup. Weh, sing enom kok pandangan hidup, disawange urip. Nek kados Mas Vito menika pegangan hidup. Nek ora cekeli ora urip. Nek Mbak Kayat, nah niku apa? Perjuangan hidup. Lah kok perjuangan hidup? Ora berjuang rasa hidup-hidup, Mas. Wis tuwa. Ya wis tuwa. Ambar nang ngeting kula niku nggih. Cewek apa nek? Pesinden rupiah, Mas. Sik, apa? Pesinden rupiah. Apa? Kok rupiah? Dirayu terus pasrah. Rupiah dirayu terus pasrah weh. Dasare rupane kaya dolar. Dolar nek disodok langsung mekar. Eh, ada kaya tur niki sinden pound sterling. Ah, pound sterling, pound sterling. Weh, duit duit Inggris. Nggih, pound sterling. Pokoknya pinter maling nih gitu. Wah. Malah aku maling yo ngayak-ngayani mbokmu lho, Mas. Wah. Niki pun dipesen kali piantun daerah niki lho, Mas. King Purwoda, King Solo Purwoda tidak kathah mebel. Oh, nggih. Bincing mboten nangsal langsul, geraji nggih meja. Ngarep padake kayu. Kaya gimbal to, Mas. Sindir padane gimbal jati. Lah nggih. Lah iya aku ki ngumpul le dandan ngene ngendi iki, Mas? Trites. Trites. Tentu salon pas. Eh. Ora nganggo pas salon ngono ae. Ah nggih teng salon duwe pas dadi salon pas. Niki pesenan saking Pak Widodo. Oh nggih. Kali Kang Roko, Mas. Mas apa mau? Mas Narto. Nggih, kali Pak Widodo ken madoske sinden wanita ingkang ngerai naga. Nggih.
Mosok sinden kaya gayur. Saya ini wanita istimewa, Mas. Wis dirasani Mbak Edo. Iya, pambi coklat iki. Iya, Mas, jawil Pak. Kuwi batang opo? Batang sapi. Kebangetan lek nyek. Ah, Pak Lurah ngadek. Pak Lurah jumeneng ngrasani, Mas Kirun, sinden kuwi sesuk aja oleh mulih. Apa, Mas? Kon Daud. Mosok ayo wajibi wong wedok yo tandur. Ya, nek kita kan wanita istimewa. Istimewa ini jeneng apa? Wanita istimewa anu mbami restoran-restoran istimewa menika menawi nasi goreng istimewa. Nanggo ndok. Nandok, lha tengah ra wonten ndoke. Nek nasi goreng istimewa. Lan kula menika wanita istimewa nggih ngoten. Nyapa? Tengah nggih wonten ndokipun. Nek nasi goreng istimewa itu sosisnya dirajang. Cilik-cilik ngoten. Karena wanita istimewa kecil niku ndoke utuhan, Mas. Sosise. Nah, sosise ketok gludung to, Mas. Rasa dirajang. Kuwi sosis pas semprong. Semprong. Napa lampu teplok piye kok semprong? Ora nek cara nggonku kaya nang desa kan nggih. Nggih. Anu cetik dina disemprong. Oh, nggih, dicebul niku. Cebul. Nun saya ora dirantat kalau wau. Terus campur sari, Mas. Weh. Campur sari? Nggih, kula menika nggih ngayahi menapa-menapa. Campur sari diayahi. Klenengan? Nggih, uyon-uyon biasa. Tayub. Tayub kulino, Mas. Lha niku menawi wonten griya menika sasi ngantem menika tiada hari tanpa anu tanggal menika. Neng tiada. Dino kok tanpa tanggal iki. Anu tiada hari tanpa anu prean. Kabeh sorean. Nggih, kula sore sedaya. Niki Agustus pun kebak tanggalane. Kebak sorean, kebak loh. Sapa sing sudi nanggap? Saman aja ngino. Aja ngino wong iki sing penting ra ya iso menghargai wanita lain gitu. Iya, iya. Lungguh awur sinden kok. Alah, aku sing ayu ra ketok. Weh. Nang ngene ra ketok sing kalau sing sisi kono kok sing lambi ngabar ke jam kimplah-kimplah kalau duduk gule ya. Gule kire malah kita ambul, anu kita ambul, Mas. Gule kire itu rica-rica lu apa ya bincin lo kipar bipar saking bikin aja ngupacara kalau bincin upacara nama? Harga nas mereka weh hari keluarga nasional aja ngere? Gek lo cepetur. Kalau aku mendan an telepon pun, Mas. Apa Pak Jeng? Ini omong ya dikotok. Inspektur upacara kok cepetur. Kok mendan telepon ya coklat meletos no. Omongi mbok ya sing sare. Warga Nas hari warga nasional. Ini Arkit Nas hari kebangkitan nasional. Lene Ardik Nas hari pendidikan nasional. Iya. Lene Harcit Nas. Harpit Nas. Apa enek harpit nas? Enek. Apa? Hari kecepit nasional. Kuwi lho sing di Jumat prei. Setu ra mlebu. Minggu prei ra setu ki melok hari kecepit nasional ki prei pisan ngono. Aku ya ra mlebu kuwi. Oh hari-hari fitnas kok ya. Hari kecepit. Namun nuwun sewu Mbak Endang. Injih. Panjenengan rak presiden laris to? Injih. Pangestunipun. Nate nderek sinten mawon upami dalang nderek sinten mawon. Nggih, ngaten lho Mas Detruk, mboten kula niku dasare kok umuk niku mboten nggih. Ya ya. Ning kasunyatan. Kowe pancen ora tau umuk. Umuk. Umuk, kok umuk tak ngetumuk. Ingkang kula dherekno nggih swargine Kinarto Sabdo. Mbah Narto Semarang. Injih, lajeng Pak Gondo Darman. Lho, Tambak Boyo. Injih. Pak Gondo Buwono. Lho, lajeng Pak Mujoko. Sik, iki kok sing wis sedo kabeh to? Injih, pancen kula pesinden pegebluk. Ngomprit gantil. Sinden kok pegebluk kok. Kaya mudeng-mudeng kok gending. Mbak coba tak eci panis suarane coba Mbak Endang jare kok kondang pesinden ulung iki. Lah niki jo meneh kok enten gamelane mboten enten mawon saged nembang.
nan ora ne nika. Apa ora iso kudu. Ayo. Coba kaya apa? Bojong. Heeh. Bojong ketoprak nika, bojong sing ora sing pepati kuwi lho. Oh, sing mijil anu bojong baras niku nggih saged. Heeh. Pripun? Bareng matur. Waduh. Wah yo lali. Delang tak kuwi ya. Wedak. Iya. Niki nek mboten kali ngadeg awon, Mas. Monggo jenggo ngene. Monggo. Menika sampun ngadeg napa? Durung. Sampun. Saestu kok pinampresane napa pripun? Wah, kocelok iki. Tak saduk gelungamu. Edian kaosan kaki ireng. Sumpah Mas ora. Kancane ra nggo kaos kaki. Ora Mas, sumpah ora lho, ora. Ora sepatunan kok Mas aku. Oh, kulite to kuwi. Lah ya lumrah iki nek di bubur ini putih lah, ini malah blau. Ah, kurang loke lo. Mbak ini, Mbak Pujian. Ini putih-putih lah. Ketok resik, woy kok. Sampai kok terus. Budan ini masalah wadah. Ini ku nek, kulon ini jani buatin kawan kali. Presiden-presiden ini kok. Wadah kulon ini kok sponsor TV, Mas. Sponsor TV? Iya, wadah pon. Wajah hitam jadi putih. Weh. Pon. Nggih. Lah kok ora putih? Kliwon Mas menika, kliwon. Kuwi wedak apa pasaran kuwi? Ora ganti wage kuwi. Coba nek masan anu Mas Petruk lenggah kono. Rahasia Ilahi. Sanggite. Sanggite ya to. Titipan Ilahi. Aku Mas innalillahi. Kok pas aku pas sewelek to Mas. Apik kok goblok wong iki nyadari nek besok ya mati. Oh iya. Camat ya, calon mati. Matamu irenge ora enak to. Anu Mas mletros Mas. Iya. Banget ya cek ngene lho kok ora enak irenge. Seputih apa sing ngene apa piye? Ayo, mau. Nanu-nanu, jelang tak. Pareng matur. Mugi konjo wonten ayu kepareng kula caos sembah mugi konjo wonten ngarsi namung kula sore kewer-kewer lah ya kaya ngono dari Pak Narto Sabdo gitu lah nggih ganjil kotak lah nggih duh ganjil kotak wong penting niki penting lho Mas Tenjawa Timur Pak Naryo wakil gubernur dalang niku nggih mboten sida dalang nek niki mboten enten niki seksine nggih wonten Mas Petro bayang iki ampun menik lho saestu kok Pak Naryo sampun niku mboten dalang lho saestu tenang kene kok sing ngangkati gamelan nata panggung nggih gringgesik bau to gringgesik kabel nggih emang gak patek kepenak mergo sindene ora hae ngene ya baleni ora iso baleni yo ibu warang ngono kabeh iki kae yo hae pareng matur mugi konjo wonten ngayu kula masa senggak anak susore kewer niki pancen biyen iku jaman kula tesih Laten Ketoprak bapak kula napa niku nek Laten Ketoprak niku tangdi raglen kanci rendung nek ana ngeten jaman penjajahan niku wetenge lesu luwe ngoten lho biyen niku iki nek ana sejarahe niki iya iya dapokan kloman Purbosari Purbosari
purba sari-sari temulawak kok. Kuwi lho Mas, lakon lutung kesarung lho Mas. Oh, kowe lutunge. Yo Mas lutung wis ngono ae. Primadona lutung. Iya, iya. Sing nek pucung biasa pucung toprak ya sih. Alah, nek iki malah gampang kuwi. Nani nani niku ta ala apik atur sujud mugi konjo wonten ayo pite bali malah cara Banyumasan iki piye. Oh alah pancen lajen sindang ngene iki angel Mas. Ya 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 wong mecine nak nani nanu aduh sayang moi moi mo lawang kowe sing marai ya ngono ngono bener iso ngene kok ora iso iki bangeten kowe nyalahke yoga kowe yogane Pak Anom dipae alah nyatane to kowe baleni coba tur sujud mugi konjo wonten ayu pite bali cepul rusak wis dadar sejatine wujud wis kuwi jane wis sinden kok gendul senyoting bingung mantul ndase mengkilat rono langsung kamerani dirono dosa aku aduh Mas Girong aku kena baik le kaya brimob kelompok baik nyampe iki jan ngisin-ngisin ki wong tenan nyampe cinden di kelontok lho. Oh nembang ra karo-karoan isin-isine kok. Sing salah apa aku? Kono Mas. Lah. Yogane Pak Anom kok salah. Atur sujud. Mugi koyo. Sori Mas. Kula Mas, lambe kula masih meslek Mas. Lah iya. Mula nek arep nembang ki lambemu cocokno karo gendere kono. Yo ben pawerat kabeh. Ora dicocokke larase. Kek nyuwun dawuh kalau. Nyuwun dawuh. Presiden ora tau sumeh. Presiden niku dadi tanggapane artane telas iki ngeten iki. Niki niki nembe mari. Oh nggih. Pun nenten 3 wulan kok sapi niku ngiler mau reca. Apa gomong sakit. Ketoke ngoten pun kok suwuke prawan sing sunting nggih mboten mari. Malah iki kleru. Apa wong stowek nyuwuk aku malah mati terus malah gumoh terus malah. Obatnya mau kira jawabannya jawabannya suwok sapi mumpuh masa nah iya kamu di ladak lah apa ini ya apa iya oh coro tak kena itu mau iso ambles kalau misalnya ya rambut dikeweplak oh alah kacak seket ya kok soro aja mono sirai bentret ini arti tuku uang lagi telung juta arah itu aku duluan ini kok? Enggak lah kok kan mati sendap mangane uang pahitan yang namun dikidrok wah jangan gue pak gambar gue pomora jarian nganggurok yang cenduk aja bonate yuk bonate? Ampun bonate kok kan cekak melaku aku kirik walu jegok sedaya ya Mas aku nggo balung rebutan ya lo Mas kasare sindhe mlaku kok ditutik kirik lho. Apa aku wis mampu terus ping sing ora kru Pak Carik kok kirik. Oh Pak Carik to? Nggih Pak. Waduh nggih. Ya Pak Carik. Pak Carik. Mbok jabi anu Subo Kastowo. Ha. Ningko tukang. Nalikan nile. Oh sing kuwi apa Mas jenenge? Walah. Sinden pekok. Subo Kastowo kok ditekokke. Lha iki nanti apa ngono lho. Iki nanti kok. Oh, lha yo ngono ditakoni karo kancane kok ya. Waduh, jenenge ora akur ngono. Waduh. Loh, kupinge laran tok.
pawuan apa piye kok kuping kok larang nyek iki ramet ta cindian air budale apa-apa tak sikati kabeh kok entek no entek nyikati nek nyikaten kali dua tiga kok lo sikatu brodo sedaya ra karuan ya nalika nira engdal nah pedotane kleru iki lu nalikane ra engdal nah lha ngene iki lho sing sok sing genje iki wong sing salah iki nek suwi ra tau dijak yo ngene iki lali kok iso nyalane aku sing seremende iki kowe kok kerawitan to lha duh kerawitane salah kene cocok iki cocok. Lah nggih to. Saiki mbok aja, Pak. Ayo. Nalika nira ing dal. Tresna, tresna. Wong agung mangsa wong aku cirep kang palawar kurang kabeh iki piye wis aja mok tutupne nembang cah cilik-cilik kiri-kiri cah cilik-cilik roh kowe iki bedhong ngene iki lho gila aku ya gila ojone cah cilik malah gila dhewe aku bareng ditipi malah gila dhewe to sing kene nembang sing ayu-ayu mawon nggih niki enten awala niki nggih niku sing ayu-ayu mawon niku kalebet murid kelas daya menika niku nggih siswa jenengan nggih kula menika ora lho guru sinden to nggih alah wah ora nyono lho nyolong petek lho dadi sinden niki mboten nyolong petek mas nggih napa nggih klambi nggih jare nek maling diwaca terus heeh saking Bapak Ibu Hari soto gabugan. Wah, iki. Sugeng pinanggih Bapak Anom Surate Gading tanon ngriki. Bapak nanti ngasta wonten griya kula sakmangi wonten ngriki menika inggih keponakan kula piyambak Pak Petruk. Oh nggih. Mugi-mugi tansah dados langganan nggih, Pak. Kula inggih badhe syukuran benjang tanggal 17 September 2005. Pengetan 50 tahun perkawinan kawin mas. Alhamdulillah. Mugi tansah wilujeng lan kasembadan. Namun gantos ngaturi Ibu Waljinah nyuwun pangestu lan pandonganipun tansah mangi rahayu minangka jampi kangen Pak nyuwun senggolanipun ing acara ibuan utawi goro-goro salam kagem sedulur sedaya katuran pinarak Pak waduh ya sesuk no nyutur to aduh iya 50 tahun kawin mas ngaturi Ibu Waljinah sing asli ora kaya iki kula nggih wiraswasta lho Pak wah Lho apa wiraswasta apa? Kula menika wiraswasta ngantos ingkang tumbas menika termasuk dunia kelas dunia. Kadang kopi. Kopi nggih. Bakul kopi ngampe dunia. Lah sing tuku seksi PB sapa? Kopi Anam. Lah iya kuwi. Sapa? Kopi Anam. Kopi Anam. Lah ya sadurunge ngombe iki, maune kopi Anam terus ngombe kopi Anam kuwi ngono. Lajeng artis, artis penyanyi, sinetron. Sinetron. Kopi ala Juba. Lah. Sapa? Kopi ala Juba. Sofia ala Juba. Sadurunge ngombe kopi nggonku, Mas. Sofia lho, bar ngombe iki kopi ala Juba ngono kok. Nyayir lho. Ha dulurku bakul kopi e kondang. Apa? Ha kopine kondang. Piye? Bar ngombe kopi ning gone dulurku saiki dadi atlet bulu tangkis. Apa? Susu-susu anti. Bongal apa isine watu kok niku. Ngenyek semen. Wah, semen. Nana. Lara. Apa? Kang si nadya. Kaya si wadaku. Upamamu duta rakmi mulih
wong kowe iki dituntuni kon miring gak upamamu duta rek mi. Wah, kuwi apik dadi bojone mangun ning gegong ya pas ya apik. Pancen menika nggih gendakan kula rumiyin. Karo mangun di anak elan, di anak teluran yang dihasil kabeh mas. Jane uang kok plastik tertentu tatu roti. Jane iso ndelpis ndelpis ambil pesmili atau prak impun buyar. Ibarat wong nopo medine kelangan ngeng tahu tahu perahu lho uni samine lho iya nek golek kuwi yo katunggale kok numpak mbak yu yo u oh iya numpak mbokmu lek yo ya perahu nak pinyuwarke jajanan ngengi lali iya iya ngeng wong ngok ngeng lumampah jan kaya sinden niki sinden melasase kaya ra iso mbayar sewa omah tanpa lumampah tanpa wala neno nanu neno nanu neng madyane ing ing madyane heheng jolo kowe nang TV gak enek wayange ora enek gonge nang ngandhing kotak kowe koyo mayit ning treblo lho kowe aja ngedek-edek ati mas mau sila. Aku bareng layar kok kowe ngono deg-degan ya. Ing ma, iya Mas ya. Iya. Ing ma diane ing jolo. Jolo nindi. Eh, kok nindi? Pripun, Pak? Jolo nindi. Jolo nindi. Tibake selendang biru, Reng. Yo. Temah kunjing angin jang ing kulinya Jutri Mbak Lendangipun Mbak. Mangga. Yeah. Slendang biru.
Kita suwuk. Ya. Mas Kirun, dawuh. Kula pitados jebul Pak Endang pancen wasis bawa. Pripun to? Sinom cingkok grande tanpa membaca di luar kepala. Pun tanpa tek, tanpa tek.